wong guyu-guyu bener wae aku gedengan. Apa Mbah Ben to? Diong ra tau rene ta Mbah? Gede koyo ngono lho gel polamu. Esok isik bun Mbah golek ramban. Nyapa wong guyu-guyu bener wae aku gedengan. Napa Mbah Ben to? Diong ra tau rene ta Mbah? Gede koyo ngono lho gel polamu. Baturnya kayak entek kulitnya lek ngene. Lah iya. Weh, dhuwite lawas dadi yo. Terus teori. Iya lah, aku udah wis. Blonyoi minyak klentik atau uli kok ngono. Ngono ini malah sak durung. Heh? Ngono ini malah sak durung. Jak musyawarah ring. Sukses dere. Sukses ke pelayan. Ayo,
Woi. Ayo. Woi nelo. Ngapo kok ado mriko iki? Aku sing rokam aku. Ado kok. Yo. Kenek gak kene? Sanyu. Oh. Aku nggak ngambil ganja umum. Iya, ngerti nyok-nyok tepeh. Ya, aku yang lokok kabeh sih kira gue. Kayak Terus. Kan ini orang burung anu. Mesti sempat tok. Ramen opah dua garan. Mon. Mau ngopi apa? Basir. Ada kegiatan basir. Dia hidup di bawah. Gila apa polo? Jas malahan. Telaten. Layak cekrok kuning siapa ini? Tak boleh cukup menangani. Karena tahun menu kau cici ya. Kuih lo deh. Udah mulai nanti ganti. Barat ini deh. Boleh cara panu pun udah tolak ya. Ya, mbon biyen kan sopire pas sopo to. Pokoke kene kono iki maksud e iki pian diapali. Kusune sampe nemen ya teko kene dong pas. Pas berat. Pas. Ngone-ngone melo.